Kendi paling wadat toya aja gawe rehen tegeng ati wis sirik kegawa mati adat kang kegawa minggat rela mati korban jiwa membela ning kebenaran do boten kantun sareng kang heru sareng kang kilange gede sareng kang Deni sareng Mama Nopi sareng Papa Diane gede diri wanci bagdadi ketulis kegawan janji ketulis kegawan janji adat kang kegawa minggat rela mati korban jiwa membela ning kebajikan ning kebajikan puji syukur alhamdulillah pribadine isun saliras masih bisa nyawang sinare sang surya masih bisa ngerasakan manisnya wengdam kendi paling wadat toya saumurku kula welas ning waktu saat saiki dilawani pribadine isun ninggalaken bumi antas sangit sengaja ngilari suku kedepeng netra manjing alas metu tegalan memangkane Mas Nur dewek bos martabak pancawarna aja loklam jare dewek pribadine isun salirasa kepengen pisan nemukaken jati diri isun kokon dodok nalendra dadi raja ning antas angin tek tolak maling pribadine isun sengaja isun pengen weruh apa sih sing sebenarnya kancang dawa wite aku ngien balik malelentangan malelentang isun oli wangsit bahwasane isun salirasa yen uripe pengen enak ketunggun dunya lan akhirat kudu bisa mbedaraken salah suwijining jimat yaiku sing aran jimat punjul ngapapa jamur jamban melu nunut sementara mas sementara tapi
ning kene isun bingung. Apa sih ning sejerone jimat mau? Sampai-sampai kayak dene isun kayak gandrung kapiluyung. Patra wisara rawek kuning kembange demane kepati mas. Ya Allah, ya Gusti Pangeran. Mangkenen temen sing arane luru wong bebener. Pengen dadi wong bener ternyata enteng kecape abot ning sanggane. Memang bener jare omongane wong tua. Lamonan kita nandur pari sing arane suket ki pirang-pirang padang intil. Tapi lamonan kita nandur suket mangsa ngara ana pari. Iki sing intil. Sengajane isun saliasi salirasa iku ninggalaken tempat panggonan jare dhewek pengen ngawerwi apa sih sebenarnya jati dirine isun. Bagian isun mah sengsara urip ning alam dunya tapi pengen bagja kumayangan mangkoning akhirat. Kini suarane apa kini? Kaya ning tengah alas. Teksawang sing kadon. Bisa beli pangling nyata-nyata. Kaya-kayane ana wong lanang kosi manikarang temen. Pengen kenalan. Tulisan. Kang Mas. Wong wadone ning tengah alas. Kang Mas. Dik ini ana suara ba. Mene wong ayu. Ya Allah. Kosi manikarang temen. Masih ngermati nganggo Mbak Buyut sumur Saiman.
sing paling sayang Arafa yang kawadok kebualan kebengakan dicopot seluma bumi sini ning anak diwana gumi nok ara sayang nok ara nok ara nok ara sayang nok ara nok ara nok ara nok ara sayang arehan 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 sayang arehan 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 gangguin anak dewa gula sampai ke goda bosen rinduan kangen Arafa sing paling sayang Arafa sayang Arafa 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 kakang ganteng sejaga sesambat beli katon baik ning mata kakang si anak dewa nok ara tembus pandangannya kaca nok ara sing paling sayang nok ara sing paling eman wong lima pasti kegawa arehan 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 sayang arehan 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 sayang arehan arehan gangguin anak dewa gula sampai ke goda bosen rinduan kangen pengen bareng seguran kakang ganteng sejaga sesambat beli katon baik ning mata kakang si anak dewa tembus pandangannya kaca mandek kayak mata dewa lirikan si anak dewa wong lima pasti kegawa masih nganggo arehan masih nganggo nok ara mangka wadon kebualan kebengakan dicopot seluma bumi sini ning anak dewana gumi matur kesuwun Bung Ayu di dalam kakang jare bapak panitia lan ibu panitia di pul dangdut bae Bung Ayu. oh di full dangdut boleh Ayo mangga artis-artis Yuta Dharma masih nganggo panitia buyut sumur Saiman masih nganggo wong ngendi kene wong tenajar tengah ya Iya. Ayo mangga bapak panitia, ibu panitia sing badhe joget. ayo mangga AA
Bapak panitia, Ibu panitia, sumangga. Jaluk lagunya apa maning? Sapa kuno? Oh ya nok, kenana Siapa jalukan lagu sing Mas Adi kuli Jepang jenok. Oh Mas Adi kuli Jepang. Iya, jaluk lagunya Kakang Blenger gentenan Kakang dikit ya nok. Oke. Yos dibaturi ya. Iya. Ayo sebangga kanggo sing duwe lagu Mas Adi kuli Jepang kedik. Hah? Laka. Laka jenok. Mas Adi, laka je lagunya Mas Adi. Ya wis sejene bae. Saya jene bae je. Sing enak. Lagu apa Ibu? Sining Arab, sining gurih, sining iringan. Jaluk lagunya apa? Kejebak nyaman. Ayo nok kejebak nyaman dikit jenok. Kejebak nyaman ini siapa Toli? Ayo Jang, lagunya anak kejebak nyaman. Nganggo siapa Jeh? Masih nganggo Bapak panitia. Sakabeane. Spesial nganggo sing duwe lagu. Sutradara wis pernah mampir ninati sun gawe kulang ngerti dalan
suwun. Ayo Aa, Mas Adi kuli Jepang. Jaluk lagunya apa kan? Ayo Nok disambung Jenok. Ayo disambung. Ayo Nok gantian dikit ya Nok. Sumangga angge Bapak Panitia, angge ngormati Bapak Panitia, Ibu Panitia, unjungan Mbah Buyut Sumur Saiman. Iya. Ugal-ugalan ya. Spesial kanggo ngormati panitia muda. Bebuyut Sumur Saiman Kedik. Ajak kalian kangge wong Tenajar Tengah. Lan uga sing lagi mantau ning live streaming bareng Obai Studio, mugia sukses selalu. Ya ajak kalian kanggo Mas Adi sing kuli Jepang. Mas Adi sing kulit Jepang, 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 Mas Adi sing kulit Jepang.
Aku pengen joget ku nanjak. Aja ngomong ba, pakai keder. Hari apa-apa ku. Asalnya do ketemu maning sih ya. Pasnya maklangan kangen ngeledek kuno. Iya. Ayo Mbak, dihormati maning. Dihormati KB Pengen kanggo dikawin. panitia. Kanggo panitia unjungan Mbah Buyut apa kana? Sumur saimana kedik wong anu. Sumur Saiman. Cablay Alabia. Kanggo masyarakat Desa Tenajar KB Iya. ngormati mamaku, ibuku yang kedik sepamong desa KB. Ora ketinggalan kanggo sing de Obay Studio. Iya. Ajak kalian wong ayu Siapa, sedulur-sedulur Cek? sing lagi mantau ning live streamingnya kedik. Iya. Kanggo Bos Molen, Bos Ayai Molen. Arsila, Ayai Aska, Bos Molen. Terus ajak kalian kanggo wong pekandangan kedik sing lagi mantau ning live streaming. Dan uga panitia, donatur lan seperangkat desa Tenajara kedik. Moga terhibur bareng Apa cek saudara. ini? Apa Jean? Ana jablay karo ana pengen dikawin, sok Pengen didikit. dikawin. Jablay pengen dikawin. Kita nih barengan baik. Pengen dikawin. Ya wis. Apa bae ya? Asale joget emang gak sing pinggiran mah yakin. Mas ayo pengen dikawin dikit terus si Jablay. Awas bela mun ora joget kita mata korok. Yang pengen dikawin. Emang gak ora joget, pun pada ngadeg bening pinggiran. Enok, nggo warga desa Tenajara kedik. Kanggo Aarehan, Aadi sing dua kulit Jepang kedik dihormati Mamai Kiren, kanggo Mamai Firda kedik. Ayo. Nok Amel, dalam. Anggo Mimi Ina Carolina ndo ayo. Mamai siapa? Anggo Mimi Sinden. Mimi Sinden, Mimina. Mamai Kiren, Aadi sing dua kulit Jepang. Aarehan, Mamai Amel, kanggo Nok Daiman. Kanggo Bos Molan, Obay Studio. Bandot. Karo Bapak Tuai Willy. Sekalian sing lagi mantau. Aduh kakak, wis rong taun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Ake halangane, ake rintangan.
sayang. Kula nunggu tanggung jawab sampean. Matur kesuwun kanggo sing duwe lagu pengen dikawin. Ya, selajeng